Ceritane
Si Wisinto lah Agus Brodas. Andoman si ketik putih soang taman Sinto dijok mulai konangan konangan imbajit lan pate yena andoman kona wedi gante yoba ila dala ngalto dia dia pondi ohong gogong pilowa aeo pada pati ceritani wayang Ramayana ing nagara Ngalengka diraja ratu budha awa-awa jeneng dhewe Cinta yen naloman ora wedi gede iyo iyo wai iyo wai ya iyo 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 wai iyo wai ya iyo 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 wai